Wayahe. Dia jajan bakso, Nduk. Bakso. Ayo, Mbak Tin. Ayo tunggu. Pinten, Mbak? Salah Ibu. Napa niki? Campur tekan. Mbak, Aku sing bedas 5.000. jenengan? Aku sing biasa. Jenengan napa, Bu? Biasa. Oh, biasa. Menurut ke plastik ya. Wah, mah telas niku. Lah piye to kuwi? Badal ra niat tok ya. Ana tase wau tase. Malah entek. Karat-karat ra apa-apa kuwi, sithik ra apa-apa teko Bakroto. Iki teko juga mawon mangke kalih wis Malah kok ya malah kembung. Iki lho Malah ki 5.000 nggo banyu. tuku kok didodok ngene iki ndara badine saged tuku Pak Jero iki. Ayo wis dodol ra niat kok. Kira nek didodok ngene iki. nganu sedasa mawon. Ya Allah. Oke ning liyane 5.000 wis komplit lho kok iki 10.000 didodok. Nah niku ning kota-kota malah nganu larang Gawe dia cara ki. Arek silai dite iki. sambel Aku kok. sing bedas. Dose telas. Lah, Kantor niku dudoh mangke kalih ya wis teko judah ro sambel wae. Sampe napa, Mbak? Niki sambel tak ta niki. Heeh. Iki aku sida silai dite 2.000 aku ning omah. Tuku kok ora duit. Alah gur silai pisan ngono kok. Ajeng dikus iki mboten, Mbak. Ya kreseki ta, masa nggawa banyu tak ora kreseki isin. Iki oleh ora 2.000 nek ora aja ngemes dite. Ya. Ngene. Go, Mbak. 2.000 angel. Nah, susuk. Iki susuke, Mbak. Pas lho, Mas. Nggih. 40.000. Jenengan darat tase nganu, Mbak. Utang kalih kula. Alah, utange sesuk wae. Kok sesuk sakniki, Mbak? Wae utang. Kontone. Oh nggih. Sinten? 5.000. Salah Ibu? 5.000? Oh iya, siap. Ngenteni ket mau kok baru burung etok. Tekan biae to Mas, ngenteni kok suwe. Mau saka ketung. Malah udan dhuwur. Yo, arep kaya apa? Malah wis ngono ae lah. Yo. Lho kok dodoh tok. Lah ndi baksone Mas? Bakjane gawa kuwi apa? Baksone gawa ya apa? Loro kuwi. Alah ya lah, sing penting keturutan ora oleh baksone yo dudohe ora apa-apa lah. Nanti duite Utang dhisik. utang. Lah piye aku Gek sing paling mau wae utang. Sing mau utang urung dibayar kok. Bayar nek kuwi lewat. Iya nek sampean ketok, ora ketok. Iku nganu Kene bayar. utane. Bayar. Sesuk ae lah. Bayar. Iya, kan dhisik. Ya wis, Walah, yo. Yo. Susu.